rumangsamu wong lanang makili wong lanang, aku makili sing wedok-wedok. Lah terus? Lanang kan wajibe menafkahi seorang istri. Lah apa terus kok gak trimo ngono, Lah aku biyen jaman ning Neap, so. Apa? Apa? Manaib. Naib. Kuwi lho, kudune anten nganu wong lanang kuwi membang. Ora, aku jaman kuwi kudune wong wedok resik-resik kurang resik ya gak entuk nesu. Terus masak umpama kurang enak. Ya aja ngomong lho. Lah nyapa wong loro iki musuh sitok cagak PLN ki kalah ngene lho kan percaya. Lah piye kadang wong wedok iku ya masake gak enak. Resik-resik kurang resik. Mbah-mbah ora. Terus wong lanang semena-mena ngilokno wong wedok. Aku kancamu iki pokoke. Apa tambah ya? Saiki perjuangane wong wedok karo wong lanang iku abot wong lanang ya. Loh, abot wong lanang apa wong wedok? Lah wong wedok lah. Abot wong wedok. Abot wong lanang. Bener omong lanang. Ya bener abot wong lanang ning luwih abot wong wedok. Abote